Ezra 8 mulai ayat 31. Teko ing Yerusalem. Sugeng dalu. Wekdal menika kawula badhe nglajengaken maos kitab Ezra. Inggih menika saking Ezra 8 ayatipun mulai ayat 31. Teko ing Yerusalem. Sawise mangkono, aku tumuli padha budhalan saka ing pinggire kali Ahawa menyang Yerusalem, yaiku nalika sasi kapisan tanggal ping 12 ngener Yerusalem. Lan astane Gusti Allah kita ngayomi marang kita sarta ngedohake kita saka ing tangane mungsuh lan begal. Busana lakuku wis tekan ing Yerusalem. Aku banjur padha leren 3 dina. Ing dina kaping 4 selopo lan mas tuwin piranti-piranti mau nuli padha katimbangan ana ing padalamaning Allah. Kita kasaksianan dening Imam Meremot bin Uria kalawan diamping-ampingi Imam Eliasar bin Pinhas lan kabiyantu dening wong Lewi yaitu Yosabat bin Yesua lan Noaja bin Binwi. Kabeh mau padha diwilang lan ditimbang maneh lan gunggunging bobote dibukoni. Ing wektu iku uga wong kang wis padha bali saka ing tawanan yaitu kang wis padha bali saka ing pambuangan mau banjur padha nyaosake kurban ubaran marang Gusti Allah Israel arupa sapi lanang 12 kanggo wong Israel sabangsa kabeh. Wedhus gembel lanang 96, sempe wedhus gembel 77 lan wedhus berok lanang 12 kanggo kurban kanggo ating dosa. Kabeh padha kanggo kurban ubaran katur marang Sang Yahweh. Karo dene padha nyaosake layang dawe Sang Prabu marang para wakile Sang Prabu lan para bupati ing daerah sabrangi kulon pengawan Ifrat lan para priagung mau padha paring sumbangan marang bangsa kita lan marang padalemane Gusti Allah. Kaula lajengaken maos kitab Ezra 9. Imam Ezra ngakeni dosaning wong Israel sajroning panggung. Sawise lelakon iku mau kabeh para panggedhe nuli padha ngrawuhi aku lan ngandika umat Israel saha para imam tuwin para tiyang lali menika sami boten nebihi para tiyang ing tanah niki saha lampahipun ingkang nista inggih menika tiyang Kanaan, tiyang Het, tiyang Feris, tiyang Yebus, tiyang Amon, tiyang Moab, tiyang Mesir saha tiyang Amori. Amargi ngalap anak-anakipun estri kangge badanipun piyambak utawi kangge anak-anakipun jaler kemah wiji ingkang suci campur kalian para tiyang ing tanah iki malah ingkang sami miwiti nglampahi pandamel ingkang boten setya menika para pangageng saha para ingkang nyepeng pangwaos. Bareng aku krungu kakara kang mangkono iku aku tumuli nuwek sandanganku lan jubahku sarta jabuti rambutku lan jenggotku win banjur ndeprok delep-delep. Saking wong kang gumeter saka wedine marang pangandikane Gusti Allah Israel marga saka panerake wong pambuangan kang ora setya iku tumuli padha ngumpul ana ing ngarepku nanging aku isih tetep ndeprok bae kelawan delep-delep nganti tumeka wayah korban sore. Bareng wayah korban sore iku, aku banjur ngadeg saka enggonku nyiksa awakku, sarta jengkeng, kanthi isih nganggo sandanganku kang suwek, lan negarake tanganku marang Sang Yahweh, Allahku, lan aturku. Doalah kaulo, kaulo nandang wirang, saha tampe panajat. Ngantos mboten wani tumenga, dumateng paduka, doalah kaulo. Amargi dosa kawula tumpuk undung ngumpuli sirah kawula saha kalepatan kawula ngantos undul ing langit.
Wiwit nalika jamanipun para leluhur kawula ngantos dumugi ing dinten menika kalepatan kawula ageng lan jalaran saking dosa kawula kawula sedaya para ratu kawula win para imam kawula sami kaulungaken dhateng para ratu ing tanah ngamangsa dhateng pangwaos sing pedhang dhateng pamucalan saha sami kajarah ayah win sami karamehaken wonten ing ngajenging tiyang kathah kados dene ingkang kelampahan ing dinten menika lan ing samangke sawekke mawon kawula sami ngraosaken sih palimirmo paringipun Sang Hyang Gusti Allah kawula ingkang nilari kawula tiyang ingkang sami oncat saha maringi papan padunungan wonten ing panggenan ingkang suci satemah mripat kawula sami kadadosaken padhang dening Gusti Allah sarta kawula sami kaparingan lega sekedhik ing salebetipun pangawulan kawula amargi sanadyan kawula sami kaabdekaken ewadene salebetipun pangawulan menika Gusti Allah kawula boten ngantos negakaken kawula malah ngangsalaken sih kadarman kangge kawula wonten ing ngarsanipun para ratu ing Persia temah sami kaparingan adeng saged bangun patalemaning Allah kawula sarta ngadhekaken malih jugruganipun sarta malih kaparingan tembok pangayoman wonten ing tanah Yehuda saha ing Yerusalem nanging lah samangke doa Allah kawula sasampunipun menika sedaya kawula badhe matur menapa amargi kawula sampun mlerwakaken pepaken paduka ingkang sampun paduka dawuhaken lumantar para abdi paduka para nabi menika kanthi pangandika tanah kang sira parani lan bakal sira derbi iku tanah kang najis marga saka kanajisane para kang manggon ing tanah iku ya marga saka anggone padha tumindak rusuh nista kanthi kanistane ana ing saindenging negara wiwit ing Poncot tekan ing Poncot kang ibu sira aja nganti menehake anak-anak ira wadon marang anake lanang bangsa-bangsa ibu lan aja ngalap anak-anake wadon kanggo anak ira lanang sira aja budidaya menehake kabegjan lan karaharjan kanggo wong-wong ibu nganti ing selawas-lawase supaya sira padha dadi rusa lan padha mangan pametune tanah kang becik apa dene padha marisake tanah ibu marang anak-anak ira nganti ing selawas-lawase kasampunipun kawula ngraosaken samukawis menika sedaya ingkang margi saking piyawon kawula saha awit saking kalepatan kawula ingkang ageng doa Allah kawula monggo paduka mboten paring paukuman ingkang timbang kaliyan dosa kawula malah kawula taksih paduka paringi kekantunan ingkang uncat semanten kathahipun menika ing samangke kawula kok lajeng sami nglirwakaken malih dhateng pepaken paduka srana bebesanan kaliyan para bangsa ingkang nista menika menawi mekaten mesti kawula sami badhe paduka gendoni ngantos tumpes tapis temah sampun boten wonten kekantunanipun satunggal tunggalo ingkang gesang utawi uncat duhi wah Gusti Allahipun Israel paduka menika moho adil amargi kawula sami taksih dipun parengaken lestantun kados dene tiyang ingkang uncat kados dene ingkang kelampahan ing dinten menika lah sak menika kawula sami sowan wonten ing ngarsa paduka klayan bekta kalepatan kawula mongko saestunipun ing salebeting kawontenan ingkang mekaten wau boten wonten tiyang ingkang saged lestantun wonten ing ngarsa paduka kalau sampun mas kitab Isra dumugi Isra Songo lan kawula badhe nglajengaken mas kitab Isra ingkang pungkasan inggih menika Isra sedasa wonten ing wekdal ingkang badhe dhateng katen matur nuwun.